Lah mosok, Dik, konsep rumah tangga Sri koyo ngono, Dik. Dadi Sri iki selama iki rabi nglayani sing lanang, Dik. Sing lanang njaluk sarapan, nyepakno mangan ngono. Lho, bukane lek wis rabi ku wong lanang sing melayani wong wedok, Dik. Ya apa sih Sri ku? Dadi lek mangan ngono sing njukukno Sri, sing masakno Sri, sing nyiapno Sri ngono. Duduk sing lanang. Lah kok koyo ngono sih, Dik? Heh? Konsep rumah tangga opo Sri ngono iku? Ndi-ndi lek wis rabi ku ya wong lanang ta sing nglayani bojo. Wong lanang lek wis wani ngrabi wong wedok ku ya kudu meratukan wong wedok. Ngono lho. Gak oleh memperbudak wong wedok. Masyaallah, masyaallah. Wong lek wis rabi ku ya gak oleh koyo ngono. Wong wedok ku gak oleh lapo-lapo ngono lho. Ngerti apa ora? Lek kepengin maem ngomong nang sing lanang, "Mas, maem Mas," ngono. Sing lanang sing gaekno. Lek kepengin mimik, "Mas, mimik Mas," sing lanang sing nyepakno. Ngono lho, Dik. Dadi tugase wong wedok, lek wis rumah tangga, lek wis duwe bojo, lapo ae? Njaluk dhuwit, Mas. Lah, bener, njaluk dhuwit, rebahan, ngono lho, Dik. Iku tugase wong wedok, Dik, lek wis rabi, Dik. Mosok ono wong wedok wis rabi sik masak. Apa iku? Masalah, masalah. Lek ono wong lanang ngejiarno bojone goreng ndok, goreng tempe, goreng tahu. Engko lek kepletikan lengo ya apa? Apa gak belang-belang wajahe? Heran aku. Kok ono ya wong lanang koyo ngono ya? Sampeyan gak oleh lho, Dik. Sapa pawon, mlebu-mlebu pawon. Gak oleh. Pawon iku akeh bahayane, mengandung banyak resiko ngono lho, Dik. Dadi lek sampean luwe maem ngomong aku, "Mas, maem Mas," ngono lho. Ngerti apa ora? "Mas, haus Mas, mimik Mas," ngono lho. Mosok wong wis rabi wong wedok sik sapa pawon ae. Ku jenenge sing lanang gak bertanggung jawab lek ngono ku. Ngerti apa ora? Hak. Hak. Wong wedok barangku gak oleh sampai telat maem. Ngono lho, Dik. Ku lek wong wedok telat maem, awake kuru, ya apa? Sing disalahno ya wong lanang. Kalau bojone bogang lho entahlah awake kuru koyo ngono, rambutnya arang-arang. Mesti bogangku ora ngrumat sing wedok. Ngono lho, Dik. Wong lanang ku mesti disalahno lek bojone koyo ngono. Mari maem, bubuk. Mas, wis, Mas. Wis wareg ah? Ya wis kono, cuci kaki terus bubuk. Duwe bojo kok angel temen mangane. Ngono ku lho, aku wis ngomong, "Dik, aja sampe telat maem, Dik. Maeme dijaga, Dik, gisine dijaga, Dik." Ngono kok angel temen. Ya apa ya bojoku iki ya?